tolabal ridho illahi lahul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nika wonten sholawat Bahriyah Kubra. Kula angsal ijazah saking Romo Kiai Jawari Umar Pasuruan Sunda. Tur kula angsal selatan ugi saking Mbah Kiai Abdul Hamid Pasuruan. Lah niku kalih-kalihipun niki khususon Mbah Kiai Hamid, Mbah Kiai Hamid niku ketinggal keramatipun saestu. Dadi musuh kula teliti panci nyepeng niki ngoten. Nyepeng selawat niki ngoten. Mbah Kiai Hamid Pasuruan niku. Terus enten si Malik sing anu nggih ndadekne ajib napa terus pundi, tapi niki kongang niku napa niku wong sing ngomong ten kula niku kongang ngapusi, kongang leres. Enten salah suwijipun tiyang kula ijazahi sholawat Bahriyah Kubra niki. Terus piyambakipun khutbah wonten Surabaya dongane ndamel sholawat Bahriyah Kubra niki. Pas wektu khutbah terus ndongani ndamel sholawat Bahriyah Kubra niki. Lah terus enten bosipun mandhap saking Jumatan ingkang khutbah niki wau dipun papak kalih salah setunggalipun tiyang ngoten. Dipun sitekoi asline saking pundi? Saking sedaya ijazah saking kula niki. Terus piyambakipun si cerita piyambakipun niku natos tengenipun si makomipun Mbah Ki Abbas ngoten nggih. Pundi Sidoarjo niku ten makom niku nggih ziarah ten makom niku. Tapi niki kula piyambak nggih mboten semerep tapi ngomong ngoten. Piyambakipun lari kalih ten makom niku. Basa pun ten makom niku kok loro wonten kertas niku judul saking si makom. Basa dipun cepeng niku lho kok niki sholawat Bahriyah Kubra niki. Basa pun ngoten niku piyambakipun niku tas iya iki terus nek njaluk ijazah nang sapa ngoten. Akhiripun terus semrep niki saking nek tiyang kang khutbah niku saking kula, akhiripun tiyang sing ten makom niku nyuwun ijazah mriki. Niku setengah saking critanipun ngoten. Lah terus Mbah Kiai Hamid Pasuruan, Mbah Kiai Jawari Pasuruan niku saking pundi? Lah niki sing kula mboten semerep. Tapi Mbah Kiai Hamid Pasuruan niku mondhokipun wonten Termas. Mondhokipun wonten Termas. Lajeng nalika Gus Lukman Termas dados niki dados kiai. Termas antara lain kiyainipun Gus Lukman niku nalika ngejak guru-gurunipun ngamal niku teng mriki konatos wonten pondok niki 7 wulan namungan ngeten. Terus dolen niki nyuwun ijazah, kula ijazahi sholawat niki. Terus dipun amalaken ten pondok Termas niku enten ingkang semerep lho. Iki lak sholawate mbah kene mbiyen to semerep ngoten. Oh berarti niki saking Termas ngoten. Dadi sholawat niki saking pondok Termas niku. Sing napa niku jenenge Mbah Yai Termas sing berarti sing pun sepuh nganunipun pondok Termas lan sampun sepuh ngoten. Dados niki antara lain sholawat Bahriyah critanipun ngoten. Lah terus kula nampa sholawat Bahriyah niki saking Kiai Jawari niki awalan
kula niku mamang kula niki. Mergo Kiai Jawari niku kula ket alit niku awor kali Kiai Jawari. Kula ngaosipun nggih dhateng Kiai Jawari niku mriki mawon gangsal kilo mriki aslinipun niku dhateng ngaler niki gangsal kilo. Kalih griya kula niku nggih kacekipun nggih setengah kilo namun niku ngoten. Kula ngaos wonten mriku ngoten. Lah sumerep halipun Kiai Jawari tapi krana kula lari alit mboten ngertos nek hal sing kurang disenengi niku napa niku jenenge niku insyaallah Khalid yang jadab. Jadi kula mboten ngertos nek niku jadab ngoten. Nah, akhiripun kula dipun ijazah niki. Lah iya. Kula waos niku kula seneng kula niku. Kula remen kali isinipun niki tapi kali halipun Kiai Jawari kula kok mboten seneng ngoten. Akhiripun kula istikharoi 3 malam. Malam pertama kula niku dipun rubung tawon. Dipun rubung tawon kuwatah tapi mboten dipun entuk blas ngoten. Terus kait malam kedua kula niku ndamel jubah putih ombroh-ombroh ngoten. Malam ketiga kula niki diparingi tongkat dicara wong Jawa mriki diarani pring petuk. Nah niku ngoten. Tapi niku sedaya ten impen ngoten. Nipi sedaya. Akhiripun terus kula takbiraken dhateng Mbah Yai Bisri Mustafa haniyapun wafat. Lah kula kok nganu to kowe ngipi dirubung tawon niku terus puntine nak birni ngeten. Oh nganu Pak. Areng jenengan bijing duwe santri. Tawon niku santri. Pada waktu niku kula niku ingkar manah kula. Wah. Duwe santri kan yo nek Gus-gus ki pantes duwe santri. Lah aku anake wong bakul undi-undi. Ibu kula niku bakul undi-undi, bapak niku bakul kelapa niku. Fakir sanget ngoten nggih. Niku nggih. Niku ngoten. Lho kok ditafsiri sok duwe santri. Kula ingkar niku. Lah akhiripun kula nggih mboten ingkar bil lisan mboten tapi bil qalbi. Lah terus masalah ndamel coba ombro-ombro niku nyambakipun nek nafsiri kok niku mangke nganu agamane sae, dunyane sae. Terus tongkat niku nek nafsiri terus oh niku penolak bahaya. Ngoten. Akhiripun kula ngamalaken saestu bosopun kula dados kemanten angsal gangsal 12 dinten dilalah saestu enten santri dugi niku 9 dosa nemen. Terus nggih rada bingung-bingung terus pundi ngoten nggih ngantos sak menika niki ngoten. Niki critanipun sholawat Bakhriyah Kubro ingkang kula amalaken ngoten. Sholawat Bakhriyah Kubro nipun Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan yatma'innu biha qalbi wa tanfa'u biha ulum. Niki nek saking Kiai Jawari ginakake tatma'innu tapi Mbah Kiai Hamid Pasuruan ginakake ya ngoten. Tapi basa kula teliti sing luwih sing anu piye sapa ngoten. Terus Kiai Jawari niku ngendika wis nek sing ngowahi kuwagean ra apa-apa ngoten. Akhiripun terus kula ginakaken ingkang yak niki yatma'innu biha qalbi wa tanfa'u biha ulumi wa taqdi biha fawaiji wa tarfa'u biha darajati wa tahdi biha qaumi wa tukhlisu biha qalbi wa tulhimuni biha ulumal laduni wa tukrimuni biha bisa'adati wal karomati ma'adzurriyati wa tuktiru biha amwali wa ashabi wa talamidi wa adba'i wa atyafi wa tarzukuni Allahumma tamama ni'matika wa tamama rahmatika wa tamama ridwanika wa sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amata wa ahyaita ila yaumin tuhsyaru fi bil khalaiq wa ajma'ina walhamdulillahi rabbil alamin. Dipun maos kaping 100 kali kula yaumin walailatin. Setiap sehari semalam dibaca 100 kali. Ini bisa diansur, bisa dicicil. Itu kalau menghendakkan dibaca banyak.
Kalau menghendakkan dibaca sedikit hanya 7 kali sehari semalamipun, utawi ngersakaken dibaca di atasnya 7, di bawahnya 100 juga bisa saja, 10 kali atau 21 kali, 41 kali waget kemawon. Faidah-faidahipun kangge nyuwun tenange manah, kangge nyuwun tentreme rumah tangganipun supaya tenang, kangge nyuwun manfaate ngelmu, kangge nyuwun katekanane hajat, kangge nyuwun luhure derajat, kangge nyuwun den paringi hidayah kaume, kangge nyuwun ikhlase manah, kangge nyuwun den paringi ilmu laduni, kangge nyuwun bahagia lan mulya saanak bojone lan keturunan-keturunane fid dunya wal akhirah, kangge nyuwun akeh bondo donya, kangge nyuwun akeh santri, kangge nyuwun akeh murid, kangge nyuwun akeh pengikut, kangge nyuwun akeh tamu, kangge nyuwun dipun paringi roh nikmat ingkang sampurna lan rahmat ingkang sampurna lan karidan ingkang sampurna. Ae tegesipun nyuwun dipun paringi husnul khotimah mlebet swarga. Nah, saking faedahipun ngoten. Monggo selawat bagian iki mangke kula jazahaken dhateng panjenengan sedaya. Saderengipun mangke sareng-sareng maos istighfar kaping 3 lajeng syahadat kalih kaping 3. Khususon dumateng Romo Kiai Jawari Umar saha Mbah Kiai Hamid Abdul Hamid Pasuruan. Lahumal Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalam ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Para bapak-bapak sedaya ingkang kula hormati, sholawat Bahriyah Kubro niki kawula ijazahaken dhateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi Allah paring manfaat barokah dunya wa ukhra. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan taj'aluna bihal istiqomata tatba'uhal karamah wa takhsyuruna bi'ibadika sholihin bisa'adati wal karamati fid dunya wal akhirah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.
Alhamdulillah. Monggo ya, monggo.